Bagongnya ku payu tak. Tong boro payu Bagong mah. Tong boro bocah wadon dipareki Bagong gelem. Najan banci ka banci. Rerubungan dipareki Bagong pada bubar. Ya disangka tuyul bokat. Siramareng ngece bae ning Bagong ku ya. Kaya sirane bagus bae re, padahal sirane bae kaya lenggarangan. Mending sirane kaya Jeffrey Nicole mah. Mending sirane kaya artis mah. Kayak artis Korea mah. Sirama artis korengan dudu Korea. Aduh ya. Wis gak aja tukar bae gak ah. Buntungnya ku sedih bakana batur urusanku. Iya ya Gong, segin kita ki papatan baik ki Gong. Diaturi bapak ongkon ngincangi Gusti Adipati Arjuna Gong. Arjuna endi Arjuna? Oh, gorengnya wis tekaya cung. Wis wayai untal-untal. Gusti Arjuna ki lagi tumindak tumuju ning telaga dua tawana ning Bale Makambang. Sebab Gusti Dewa Kamanusan Gusti Kresna ki lagi tapak kong. Tapak ku ngaplang-ngaplang. Udah dibutok kong gede pisan. Gedenya ku sampai mentok. Wuwungan kementok. Pokoknya buta gede mau ka Gusti Kresna ya ka matek aji Triwikrama. Dadi berhala kang kliwat gedene ngaplang-ngaplang tapak ngambang ning telaga. Dadi bari ngambang ning dhuwure telaga. Nah, Gusti Arjuna ku arep nggugah sebab miturut kabar ku yen ana sing bisa nggugah antarane Kurawa karo Pandawa mengko bakal oli karahayon bakal menang ning perang Bratayuda. Iya ya kring ya kaya mah delet-delet maning wis parek mbu apa kring perang Bratayuda iki kring. Iya wis mendekati. Engko inyong mah bakal perang Bratayuda ku bakal ngolati korban bae. Pokoknya bakal sing mati dadi korban ning perang. Engko tak rogoh kantonge bakal duwite ya kanggo nyong. Wah kun kuarane penjarahan kuno reng. Pada karone kaya Umae Sahroni kowe. Lagi anak kekacauan gue sirama memanfaatkan keadaan ngarane ku mohonon goreng ya wis kring ya kaya mah kita ku sedih bakal anak perang gue king ya sedih pokoknya mangkoe kan akeh janda ketinggal lakine mati gara-gara perang akeh anak yatim piatu pokoknya mah ya wis sedih pokoknya mah. Ya apa maning delat-delat maning ki arep ana pilwu pilihan kuwu yang melangnya ki bakal ana pilwu biasanya gendeng cewengan ya pada tukaran gara-gara pilihannya beda jare kita kok ya sing ngakur karo tangga batur lan sedulur bagian pilihannya beda gaya wajar ada tega demokrasi. Oh, ngertian gareng maning demokrasi. Ya iya bagian bocah cilik-cilik gayangan sekolah kono kring. Sekolah ku dhuwur ning gendeng. Iya ya Gong ya. Bakana pilihan kubuku. Pokoknya mah panasan kah. Gien sing dukung kin ngece pendukung liyane. Jare kita ku ya wis sing akur sing dijaluk yen ana pilihan kubu ayem tentrem
aja sampai gendeng cewengan. Da pilihanku memung sawetara bakal seduluran masalah wase ya gong. Ya iya isin barika bakal tukaran gara-gara kuwan mah kadang kabaka duwe gang kaya ngerasa ku tanah ya terus ku di rajek bae ka. Iya langsung di bloli lewat bakal pendukungnya beda. Iya aja mengkonon. Da kita wong urip iku kudu meduluran rukun karo tangga batur. Ya iya. Ana maning gong. Penyakitnya masyarakatku sing lagi viral. Yaiku judi online. Zaman sekinku akeh wong entok-entokan bangkrutku. Gara-gara judi online. Buntung. Apa sih? Sirama ngambat-ngambat daging waras ya. Ya siraku dual-duil BHP beli urua main mengkonon ngeslot dolanan mahyong sirama baturannya ku karo dewa Zeus ya apal dibelajarin Ibrahim. Ya depo maning awas sirai maning pada duit luyan jaban iki sing duit ratusan juta bisa entok-entokan tong. Laka awite wong sugih gara-gara judi ku laka. Ya iya paling ana sing sugih gara-gara judi ka manjinge ku duit panas ku. Da priwe bae ganing tembangane ka judi tet. Bakat tetku artinya ku panas. Pada karone wong menang judi ku lamun sugih ya kepada bae sugih kayak koruptor. Duitnya ke duit ora berkah. Ya wis pokoknya mah zaman segini ku akeh rumah tangga pada bubaran, pada cerai, pada pegatan gara-gara ya ku mengkonon. Abane apa kana? Pokoknya mah ana rabine kamang luar negeri ka ana. Terus kuning kene lakine pada main ngeslot. Duit sing luar pada entok akeh. Laka tempele. Terus tekan kene terus pegatannya akeh. Malah kini Kabupaten Indramayu kuwi. Perceraian angka perceraian ku meningkat. Ya kuwen ku gara-garane. Ya wising sadar ya. Bokoke mah penyakit masyarakat kudu dihindari. Da priwe bae kita wong urip sing diluru ku sing berkah-berkah bae ka. Sing selamat-selamat bae, wis aja sing angel-angel sing neko-neko. Apa anane bae. Ya wis ayo kring dilanjut maning lumampai anak lagu maning tah oh laka wis ya wis dilanjut maning lumampai mengbriangan yuk. Sing duwe jondo lapang mamaku bagus papae dede dewe si bahagia bahasa orang tepung tetep orang geus ngedakeun jangan
lahrek aral subahang margi pasini baheula pangharapan diganti hujan cimata duh panutan teng teuing anjeun geus ikhlas ninggalkeun jatinu kasilih junti kembang ras kayas anu jadi panglipur ati nyarajola nulelewa nenden asih nu pinuhku panghadepan diriku ringan sorangan kembang ras kayas kiwari ukur ngupan duh panutan teng teuingan anjeun geus ikhlas ninggalkeun jatinu kasilih junti kembang ras kayas anu jadi panglipur ati sigegen gantya kang winus kocapak inggih kawontenane ing kedewatan Suralaya paling gening para dewa para jawata para hapsara lan hapsari wong becik pasti ketitik wong alasi mamaku bagus pasti ketara teng Suralaya praptaning Sang Narayana Sri Betara Kresna sukmane lolos saking raga kang lagi tapanendra ing Balekambang Jirini kegawan janji mamaku bagus ada teka gawa mingga tujuane pengen ngadiri sidang paripurna perancangan susunan kitab jitab sare yaiku kitab B ing perang Bratayuda muara pasti ketara saksana
yang pramesti jagat nata ngandika sing melu ing persidangan wis kumpul kabeh iki wis wancine ulun nyusun urutaneng perang Bratayuda wis junduk tekaning waktu Mas Udinok ibu wis tinggang tekaning mangsa sing bakal dicatet marang dewa penyarikan kang dadi panitra ing persidangan iki. Wadah. Inggih Adi wis siap kabeh anggonen jalani persidangan penyusunan rancangan kitab Jitab Sara kanggo perang Bratayuda. Wong becik pasti ketitik ada kegawamike lanuga wis dihadiri marang dewaning kamanungsan sang pangreksa jagat Sri Betara Kresna awakmu ang wujud alus sukmane kang mene inggih ulun kula rawuh kula pengen milet dateng persidangan Mamai warna sing woluntas sing duwe jondo abang dewe kula pengen uning isine kitab Jitab Sara mau sebab kula minangka dadi dewaning kamanungsan Sang Wisnu Murti tugas kula wonten teng Marcapada sing bakal nyampeaken kabeh rancangan susunan kitab mau Mama bumi leling Mama Rafa matur kesu ya iki wis wancine dewa penyarikan siapakennya bukune lan mangsi kanggo nyatet kabeh urutan isining ning perang Bratayuda inggih sumangga ulun awiti isining kitab Jitab Sara perange para Kurawa lan uga Pandhawa dilali-lali beli bisa lali mimilewen mung bodas mamai jona aja solam sejeroning kitab Jitab Sara pepakem Bratayuda Jaya Binangun angelingi animbang lan mutusaken rancangan kitab Jitab Sara anglingi angkara murkaning titah animbang marang hukum karmaning titah lan mutusaken kabeh alon-alon kaliwaton mamai ugi mamai tiawong langu bakin alon asal kelaku
Animbang marang hukum karma iku tegese sapa sing nandur kuwen sing ngunduh, sapa sing tuku kuwen sing nganggo. Yen nyilih bakale mbalekaken, yen utang bakale nyaur. Kang pungkasan yaiku mutusaken yen kesaksen marang jagat bakal ana perang suci Bratayuda Jayati Binangun, yaiku perange dinasti Kuru diantarane para Kurawa ngelawan Pandawa. Diawali majune Senapati Astina Resi Warabisma kasebat yaiku Jaya Lenggeran. Dicatat marang Dewa Penyarikan, inggih ulun. Jaya Lenggeran isine ngunduh woing karma sang Resi Warabisma bakal nyaur patine Dewi Amba lumantar Senopati Wanudya sang Dewi Warasrikandi. Dicatat inggih ulun. Selajenge yaiku Jaya Tigasan. Isine iki gugure Bang Segara ya Jayadrata. Prabu Jayadrata bakal nyaur utang patine Raden Tanjunganom Abimanyu ananing Jaya Renyuan utawa Jaya Ranjabat. Abimanyu gugur dadi kusumaning bangsa, Jayadrata gugur ditigas jejanggane marang Adipati Arjuna. Selanjutnya yaiku Jaya Pugutan majune Senapati Astina panembahan ing Sokalima Resi Dorna. Resi Dorna ngunduh woing karma sang resi bakal nyaur utang patine sang Bambang Ekalaya kang mati ning tangane Dorna lumantar sang Raden Dresta Jumena putra Pancala. Dicatat inggih ulun. Selajenge yaiku Jaya Tandingan majune Senapati Astina Adipati karena bakal ngunduh woing karma kranten bela kemurkaaning para Kurawa demi jabatan. Lan uga nyaur utang patine sang Gatotkaca ning Jaya Perbangsa. Gatotkaca dadi korban marang pusaka Konta Wijayandanu kagungane Adipati Karna mau. Gatotkaca gugur dadi kusumaning bangsa, dadi pahlawan karena gugur lumantar ing astane Adipati Arjuna. Lanjut maning yaiku Jaya Jambakan majune Senapati Astina Arya Dursasana. Dursasana ngunduh woing karma kranten kemurkaan lan keserakahaning para Kurawa lan uga penagawe wirang marang Dewi Drupadi nglucuti busanane kala waktu ing lampahan Pandawa Dadu. Dursasana bakal mati gugur ning tangane Bima Werkudara. Selanjutnya yaiku Jaya Salyantaka majune Senopati Agung Astina Prabu Salya. Prabu Salya ngunduh woing karma nyaur utang patine Resi Bagaspati mertuane kang mati ning tanganing Salya. Salya gugur lumantar dateng Prabu Darmakusuma ya Prabu Puntadewa. Selanjutnya yaiku Jaya Sebitan majune Senopati Astina Pati Sangkuni Arya Suman.
sangguni ngunduh wing karma kranten dadi provokator utawa ngadu domba diantarane pecah belai antara Kurawa lan Pandhawa lan uga ndukung kemurkaan lan keserakahaning para Kurawa sangguni mati ning tangane Bima Werkudara lan uga selajenge yaiku jaya pupuan majune Prabu Duryudana ngunduh wing karma kranten kemurkaan lan keserakahaning Duryudana ngrebut tahta Astina. Duryudana mati ning tangane Bima Werkudara lan kang pungkasan majune Antarja bakal maju dadi senapati ngadepi Prabu Baladewa. Ning batine Betara Kresna ngerasa boten sarujuk dateng manahe ing panggalihe. Kresna badhe matur yen kakange Baladewa iku boten pantes maju perang ing Bratayuda. Ngapunten pikulun, kula boten sarujuk. Ngapunten yen kula dianggep kumalancang nyegat pangandikan jenengan. Kula boten sarujuk dateng batin kula yen Raka Baladewa niku maju perang wonten ing Bratayuda. Maksude priwe awakmu? Ya, boten kemawon yen Raka Mandura niku kadang kula utawa kakang kula dados kula belani ananging mestinipun yen Raka Baladewa niku Ratu Mandura boten kenging milet dateng perang Bratayuda niku. Sebabe apa? Sebabe sejelase yen perang Bratayuda niku sinaksen perang diantarane dinasti darah Kuru utawa turun Brata antarane Kurawa kelawan Pandhawa. Yen Raka Baladewa niku Raka Mandura sanes dinasti Kuru ananging dinasti Yadawa sanes darah Kuru niku langkung prayogi Raka Mandura boten milet perang Bratayuda ulun. Ana bae awakmu iki protes jare dewek. Iya, ya ulun tampi marang awakmu, awakmu usul marang ulun, rancangan kitab Sara Pepesten bisa dirubah, cuma ana syarat lancarane. Apa Kresna sanggup bisa nyingkiraken Prabu Baladewa lan uga Antarja supaya ora bisa ketemu ning perang Bratayuda? Inggih kula sanggup ulun. Sinaksen dateng jagat kula bakal ngulati sewu cara bakal dilampahi kangge misahaken Raka Baladewa kalian Antarja lan uga kula pengen nyuwun kitab Sara mau kang sampun den catet supados kula saged ngatur lampahan perang Bratayuda mau. Minangka kula dados dewaning kamanungsan pangreksa jagat marcapada kena dijaluk marang awakmu kitab Sara mau ananging ana pitukune iku ana urup-urupe bahasa zaman segini mah barteran. Di barter. Yen awakmu butuh kitab Sara, awakmu kudu ninggalaken kembang Wijaya Kusuma ning kedewatan. Yen awakmu masih duweni kembang Wijaya Kusuma, awakmu bakal bisa ngusadani pepesten kang wis dicatet marang kitab Sara
sebab kembang Wijaya Kusuma bisa nguripaken titah kang wis gugur. Inggih kula tampi pitukune kembang Wijaya Kusuma kula tinggal teng kedewatan ulun. Isun tampi kembang Wijaya Kusuma lan iki kitab Jitab Sara kanggo awakmu trimanen Kresna. Inggih ulun kula tampi kula bakal dadi saksi ing perang Bratayuda. Kula sing bakal ngatur jalane perang Bratayuda mau ulun. Ya sing hati-hati. Kula pamit ulun, kula madal pasila. Gendinge dikencengaken langsung wis esuk. Mojok yuk. Wong becik ketitik wong alasi pasti ketara. Sapa nandur pasti ngunduh. Pasti ngunduh. Ake wong pada kelingan masakan. Ake wong pada kedanan pelayan warung pojok go ampiran mame warno
Itung-itung mame warna wong weluntas kanggo langganan yen balik tes jalan-jalan kaulan mumpung bayi tas kajian sawulan warung pojok go ampiran itung-itung mama bumi mamer apa go langganan tobat ding ding ya mi rebus mamai ugi sega goreng daging aduh kopi minileman ya tobat bukete wong bodas aduh manise persis kaya Rama Panembahan inggih Nger Prabu niki sampun wonten ing Tlaga Duatawana iya Nger iki wis wancine nggugah Kresna kang lagi Tapanendra inggih Rama mangga jenengan kang ngawali gugah marang Tapanindrane Brahala Sewu iki osi gede pisan Nyangger tapa yang ngaplang-ngaplang kumambang ning sedure telaga niku kaya-kayane isu nuga bisa jadi buta mau eling-eling mangka sebab ilmune kula niku yang imbangi karo Kresnaku cuma bedane yen isun dadi buta bisane dadi buta sandiwara tinggal ganti kostum bae boten Rawa kula kang pungkasan mawon pengagung Astina sing kudu gugah rumiyin Tapanindrane Raka Indrawati mangga digugah di Amurwani dateng Rayi Dursasana mangga Nger mundur rumiyin Rayi Dursasana Nger Dursasana sing bakal gugah pertama mangga
Iki buta semene gedene. Priwe nggugah turune? Kaya wong mati. Ora yag laka ambekane. Isun wene akal. Isun gugah Tapanendra bakal tak jambak rambutnya. Ya. Ladara. Malah ora iya ora mbuh. Ora iya. Dulo. Endi pedange lo? Wis lah. Anane kiyen. Ki mah goloke palatan. Oh anak ya wis dituker. Oh, bakal tak bacok. Mangsa iya ora bakal kagugah. Ocap Sinaksen dateng jagat Dursasana nggugah Tapanendrane Sang Kresna nganggo cara dijambak rambute lan uga dibacok Sinaksen mengko ning perang Bratayuda Dursasana bakal gugur mati ing jaya jambakan bakal dijambak remane marang Werkudara marang Bratasena Bima lan uga bakal ditugel dimutilasi lan diodol-odol suse pejae mengko Dursasana ning Bratayuda. Izun mah nggo cara sing santai bae lah. Biasane wong lagi turu yen diciwiti, dicubit-cubit bakal tangi, bakal tak ciwiti, tak sebit-sebit gembunge awakmu Kresna. Kocap mengko ing mrang suci Bratayuda gugure Arya Suman Patih Sangguni yaiku carane disebit-sebit kulite diklothok lan mengko dicocok ditusuk anuse ditusuk boole marang Bima Werkudara. Isun kang pungkasan Raka Dewa Kamanusan
tangi kakak. Sun bakal nganggo cara kasar, bakal tak pendungi bubuhe. Kocap sinaksen dateng jagat yen mengko ning perang Bratayuda Duryudana bakal gugur lumantar cara digadah dipendung bubune marang Werkudara Bima Bratasena. Kakang Semar inggih kula ngeran pripun carane kula nggugah tapanendrane Raka ing Dwarawati. Ngeran kawruana dateng jenengan yen iki tapanendra wujuding buta, wujuding denawa, ananging niki padahal mah kosong mlompong niki, langkai sine niki, ibarate kurungan manuk, manuke mabur, sing kandange niki, dados caranipun pripun Kakang Semar? Ya aja nganggo badan wadag niku kudune jenengan metu sukmane medal sukmane susulen dateng jenengan kedayan jenengan sing gugah ketemu kalian sukmane sang dewa kamanusan inggih kakang kula bakal ngeraga sukma medal sukma kula kakang. Loh, tumindak isun anak kang nyegat
Sapa awakmu? Yen tambu marang isun Sukmalanggang. Disangkane isun ora weruh ya. Bari pura-pura arane ganti ya. Wis nyandang sing ngayang apa? Ketenger mangsa urunga awakmu rai. Ngapunten Raka. Yen kula dianggep kumalancang. Sigran jenengan kula gugah tangi tapanendrane. Inggih rai mengko kula jelasaken tujuan kula niki ngadiri dateng sidang paripurna rancang kitab Jitabsara kang sampun kula bektak niki isine ing perang suci Bratayuda. Kula pengen ningal Raka, kula pengen ngawruhi isine kitab mau supados kula uning kang dados urutan perang lan sinten mawon lawan lan kang gugur teng perang mau. Aja rai awakmu iki minangka lamun ning sandiwara ma aktor pemeran ngakang kang minangka dadi sutradarane minangka iki rancangan skenario ing film yen awakmu wis ngawruhi skenario ing perang Bratayuda ibarate awakmu wis nonton film wis weruh endinge dadi takdir mau wis ora seru maning beli bakal mengko rameh anane perang Bratayuda mau. Boten Raka kula pengen ningal Raka. Aja rai sing nurutak mengko kula sing bakal ngatur jalane perang Bratayuda mau. Inggih sampun Raka. Mangga kula aturin jenengan gugah lubar tapanendrane teng Bale Makambang. Inggih rai ananging wonten carane napa Raka sing kenang gugah marang tapanendrane Sri Betara Kresna Iwal Raja Binatara Raja Adil Paramarta Gung Binatara yaiku Rayi Puntadewa Rayi Darmakusuma tinggal kari Rayi Arjuna jelamprong sing mau ditunggu laka sadar-sadare suwe pisan anggone nyusul mareng Sukmane Jliteng Kresna kakangku
sing sabar rai ditenggah bae mengko bakal sadar Arjuna. Ya, aku tunggu satekaning Arjuna. Nyuwun matur Raka sing kedah gugah tapanendrane Raka ing Dwarawati iwal jenengan Raka Prabu sumingkira awakmu Rai. Rai Arjuna ngupai petunjuk ini sun sing bakal gugah tapanendra Raka ing Dwarawati. Raka tangi Raka wis wanjinen jenengan jugar tapanendrane Raka. Sinaksen marang jagat sing bisa nggugah tapanendrane sun marang Pandhawa sing bakal duweni karahayon kanugrahan ing prang Bratayuda yaiku para Pandhawa. Wis babar luar lampahan sampun paripurna, lampahan sampun ambabar, mugalan mugia masyarakat desa Lelea berkah rahayu kelawan selamat, selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing nonton tanggapan. Allahumma amin. Tutup lawang sigotaka kadia gunjing aladriye.